Buka masku sini dulu nyepet. Dan juga. Ya iya dari kok, atau pinggul kan kita. Iya terus sing ngomong kayak awak kuwi. Malah sikile malah mau enggak ning nduk gak pati kena kan kuwi to. Iki enggak doli. Nek iki kenduk ora unggah nopo. Ya. Ya tau apa? Dia langsung kering kok dikena. Kena virus flu. Masalah ini. Pinggul kok ngono Mas. Yo iya, atau pinggul yo iki samping iki to, wis dikengke awak kuwi apa. Iki jurusannya nang apa jenenge? Nang anu kuwi kok. Apa jenenge sing ben ngene-ngene lho, engke-engke kuwi ora pinggul. Iki jurusannya nang tempong yo kuwi to. Ya, makane. Wah, Emak. ya emak ya maksudnya kakune banget. Ya kok. Boleh aku mak. So. Hah? So boleh ya. Kene Nek kamu belajar bahasa Jawa dong, nek iso. Ya, Bahasa Indonesia. emosi. Masa? Nek sisa kan enak. Titik-titik toh. Dokong. Misalnya nek jancuk. Maaf kok. Bekak. Pak, misalnya nek kuwi tak bekak, ngono iso ngerti. Kok pokok ning kono. Tisu. Mama. Aku sik pijet ta mau. Ngajak biliatan iki ngomong. Misalnya ya. Ini beli ono. Mataku pijet aja. Harus mapo tau pijet. Di Loro. Padha-padha wis. Kowe mulai ra? nyapa ora mulai iki. Oh, ya mau padak nih. Wis eman-eman digawe ngono ae. Aduh. Aduh. Loro. Ini lagi. cek lihat itu. Iso ya biliar iki. Pinter ngalawane. Iki golek wong pinter iki. Masa ta? Iso ya biliar. Gene wong ngalahne iku lho. Masa ta? Jangan. Iki dikalahne kabeh iki. Masa ta? Lah omene jono cumili. Hah? Ini wong. Ayo batin. Ya, waduh. Sapa sing isor kuwi? Santon. Oh, Santo. Oh, dia. Ya. Heeh. Bisa biliar sama dia. Enggak kan ini biliar. Buka. Buka kapan? Ayo mantap lihat. Ayo biliar yo. Ayo lihat. Boleh neng di? Gudang. Gudang di Star. Neng Star. Karo aku.
Iya. Sing Padha ngerti. kelihatane. Eh? Padha kaya sing Bokeng ora? kok. Jam-jam gede nek gede. Mejane gede apa cilik? Mejane gede wae cilik to. Bokeng macam meja gede. Tapi iso ora wae Mas meja. Iso. Nanti bar kecil terus tak iris diantar. Ini gundang. Lho kok tak gawa kowe ulek ka. Kok tasno ka? Iya. Ke siang lho. Kapan lo Mas Pri? Besok no. Misal sebelumnya nih baru